Tapi tidak sama jalannya sama jalan. Uy, yo ma. Oke, yang punya utang kita ngopi dulu lor. Masuk papi dong. Tidak takek leson. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir tagihan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Ngopi mazet. Ya ngopi dong. Kabeh amarga gengsi, kaya tuku iPhone, ngelu di tiror pinjol, santuy wae mazet. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Ngopi mazet. Sirahmu pikiran ruang, golek ubatan sayang ruang. Aku sisik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Sirahmu berpikiran ruang, golek ubatan sayang ruang. Aku sisik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Iya digoyang dong. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir tagihan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Ngopi mazet. Ngopi yo. Sirahmu mat pikiran sumpah, golek ubatan sayang ruang. Aku sithik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Sirahmu mat pikiran ruang, golek ubatan sayang ruang. Aku sithik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir tagihan, ngopi-ngopi mazet. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi mazet. Ngopi asik. Sirahmu mat pikiran ruang, golek ubatan sayang ruang. Aku sithik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Sirahmu berpikiran ruang, golek ubatan sayang ruang. Aku sithik yo disyukuri, sing penting kewajibane ora keri. Sirahmu berpikiran ruang, golek